Assalamualaikum pagi lur, iki hari apa ya? Pagi lur, aku wis pagi-pagi wis nang nyampe di lokasi wis. Iki lho tak sepilno garapane sing anyar ya. Garapane sing anyar tak sepilno. Iki sik setengah jadi. Iki lokasi suasana lokasi wis rame. Soalnya saiki udah jam setengah 7 lebih 5. Ya, lokasi ini wis rame. Tak sepilno lokasi ini esok iki lur, suasana wis rame. Arek-arek wis padha teko nek setengah 7 iku lur. Ya, lho iki lho, penampakan setengah 7. Lebih 5 arek-arek wis kemrengseng ngono kene ya. Iki lho tak sepilno arek-arek rame nang nggone lokasi produksi. Wis rame esuk jam setengah 7 wis lur ya ngene suwun udah nonton aku sepil-sepil suasana di lokasi. Assalamualaikum.